iki genti nduk Kimora. Duh, ngen. Ngen. Lah iya. Ayo nak arep nembang apa? Bawa ya entukno. Wis santai wae iki. Nggih. Ah, bawa napa, Cahayu? Setia Tuhu nggih. Setia Tuhu? Nggih. Wah, ya. Ya ngadegno Cahayu. Nggih, junemeng nggih. Jumeneng, junemeng. Jumeneng. Wah, ya Cahayu wis mulai banyak saiki. Junemeng. Nggih. Lha nyapa to junemeng? Junemeng iki kleru. Jumeneng. Oh, nggih, jumeneng. Ju. Ma. Nang. Menengo. Pinter Cahayu. Dah. Nggih. Jumeneng ki ngadeg. Nggih, jumeneng nggih. Jumeneng. Nggih, sugeng enjing Pak Dalang. Sugeng enjing. Sama nisuk barang panggah semangat ya. Nggih no. Nggih no. Ilmu laduni kok. Ya lah. Ruang sapi. Panggah laduni ya. Ya. Bocah antik kok bocah ajaib ya no. Nggih. Muga-muga iso enek kesempatan iso tak pamerke ning Solo ya, Nduk. Nggih. Engko dolan kene Pak Kangko ya. Nggih. Engko sampean tak kon turu karo anake Pak Kangko. Ya ngawur Lho. Ada Pak Kangko wedok kok. Oh iya Mbak Tata. Mbak Rahesta nih. Rahesta lah. Mosok arep takon tuku turu karo Adika. Lah ya. Muga-muga nek kesempatan sampean pengen tak pamerke ning Jawa Tengah neh. Nggih. Ndek ini kan bar kok Semarang. Wah, muga-muga iso ning Solo. Cek to Pak Dalang. Apa piye? Mas sing niku kok turu ya? Sinten? Sing gendeng niku. Kuwi keselen. Kecapean ngono. Mergo awan iki kudu mulang. Nggih. Saman bawa malah saya angler niku. Nggih. Nggih. Ya. Mergo wis pirang-pirang bengi ora leren kabeh nduk Kim. Yo nggih. Ranting terus. Wis saka tanggal 4 nganti sak yahene sesuk alhamdulillah iso prei. Nah, mula kanca-kanca sinden mulai do semangat lek senggak. Sesuk prei. Yo coba bawane. Mengke lak mengke lak klentu dibantu Mbak Compik nggih. Ya, betul, siap. Nah. Bener to Mbak Compik? Bener. Nggih, bener nggih. Cunge ora apa-apa piye lho dadi. Yo coba. Nggih. Nah, ayo. Wah, sayang ya Mbak Tuhan ora teko ya. Jangan isuk barang separane cek gandang ya, Bang. Wis terlatih tenggorokane. Ya. Nggih. Ya, alhamdulillah Cahayu. Lanjut nggih. Lanjut. Iki ning YouTube cek 2000 punjul sing mirsani nduk Kimora. Mosok to Pak Dalang? Nggih. 2000 lebih. Oke sing do Niken Salindri cilikane. Niken Salindri Rebon. Ya, dari Niken Salindri Innova. Weh, jan kuwi ya. Iya. Kondang-kondang kowe bakal iso. Amin. Amin. Lak sampean sing ndongakne panggat kondang-kondang. Kondang pokoke wis. Nggih, percaya aku. Lah iya wis. Mulai kondang aja larang-larang lho ya karo Pak Kangko. Ya, ya mbuh. Waduh. Ya mbuh. Lah iya. Tenang tak mudukne tak sampean. Wah, tak mudukne. Pokoke khusus aku spesial ya, Nduk ya. Nggih, no. Heeh, pokoke Pak Kangko khusus spesial regane sampeyan wis kondang kaya Niken Salindri no. Oh, Mbak Niken nek karo Pak Kangko ya dispesialke kok regane kok. Pinter. Bener. Pinten kok bener. Ya aja diomongke nang kene. Oh, nggih, mboten napa-napa.
krungu wong pirang-pirang. Nggih mboten mboten maksa. Ora aja maksa. Ing sarena lan ngene datan kingkang sakram bet lamun adoh caketing ati Ngrasani Mbak Niken lho bocahe video call lho Mbak Niken. Pengen rene jane Niken Salindri iki. ayo ndak Oh nyawer ning TikTok. Oh. Apa gimana? Apa? ayo ndak Nggih. Nang endi cahe? Cahe ning endi cahe kuwi? Wong kok Klaten kok lho kok ora mampir ning kene. Lah iya, heeh. Mbak Niken Salindri nyimak sampean lho, Nduk. Kim. nggih Ya. Mbak Niken Salindri lho. Ya, lho. Ya. halo Mbak Niken Alah. Nyapa isin? Jare idolamu Mbak Niken. ya nggih nang Nggih, ayo Mbak Niken, ngono neh ayo. ayo yo Ayu. Sampeyan sole gedhi ya ayu. Heeh. Ayu, sampeyan sole gedhi ya ayu. nggih matur suwun Heeh, mikmu kakno ngisor HP-ne gen krungu suarane. Gen ngomong nih kan. Ngomong kan? semangat sayangku iya sayang sopo Enak sing mak tratap ya terus. Lah iya nggih. Wijane pomo cedhek kan kudu mencolot rene kok. Lah iya ngadoh. Ya nembang ayo tutupne. Disimak Mbak Niken. Iki Mbak Niken iki nggih Mbak ya iki nyawer ning nggon iki lho TikTok-e Pak Kangko masalah nyawer kereta. nyawer kereta piye to Yo, enek kan saweran itu kan enek gambar kereta. alah gift to Gift, oh gift. sampeyan piye to gak paham Aduh. Ya ora paham Pak Kangko ora paham, heeh. Nggih. Gift ya, gift ya. nggih gift Ya. nggih Ya. kereta niku Hah? kereta Kereta. Sip toh, sok tumpaki bareng ya. lho Keretane kuwi lho. kereta apa Kereta api. karo sapa Ya karo aku karo sampean. karo Karo sapa neh? karo Bu Dwi karo mbok kula Heeh. kalih kabeh Kabeh ya sak RT ya. sak yoga Sak yogane barang. nggih Nggih. aku pengen cedek karo Mas Kasih Itu karo Mas Kasih jare. Heeh. Wah, sama diajari opo-opo karo Mas Kasih opo-opo iso pinter kok. nggih Walah ngger. nggih lanjut nggih Heeh, ya. Dada cah cilik kok ngerti. Cah bagus. yen cedak tansah mulat kula dikendangi Mas Kasih nggih Oke, siap. Ayo sih, turutono sih. Ayo sih. Ya, wis jenenge penggemar ya ora apa-apa ya. Wanda yang ngelus dodo jadi. ini berarti ayo sih Ayo sih. Ayo sih. Biar ora kowe sih. Ayo Mas Kasih cepet tanteni ndang yo. ayo Mas Kasih ayo teteni Ayo, get Blangkase tembangnya lanjut ke sini. nggih Sido asih sabar to Mas Udu iki masih Mas Kasih. Iki Pak Dodo lho jenenge. tak kira apa nyawer Guyu.
Lak perih terasa ngelop lak ngono. Pokoke diomongi apa-apa nyauri. Rasa ngelop jare. Aduh. Ayo. Jek larase jek kelingan lho. Mambu apa nduk? Mambu apa? Entut. Inonano. Apa ya asap? Heeh, asap. Ya. Marem to, Mas Kasih wis siap ning kono? Nggih. Pindho mimilan mintuna. Ayo. Ayo bareng Kang Mas. Tok-tok anak tepi wajib. Samane umur piro to, Nduk? 9. 9 tahun. Nggih. Mas Kasih tunggu 10 tahun lagi. Gak wis? Kenapa? Lah 10 tahun wis tuwek, Dik. Sida asih Ganti Nduk, Sido Kasih. Ya. ning kono asih. Lah iya kleru. Asih ki wedok lek Kasih lanang. Oh ya wis. Oke. Sida kasih Biasa. Ya, Pak Dodo ki selawase ora tau gelem gender lho. Wi gender khusus gendere sampean. Asik. Asik. Love sih, love. Bolak-balik apa ini ngelove sang aku. Kayak musang dari. Ya, Mas Kasih wis siap lho ngendangi sampean lho. Lak sing ngendangi Mas Kasih mesti mantul ya. Ya, mantep mesti. Sampai kenal ning nggon wilangan kae ya. Nggih. Wilangan kae karo Mas Kasih sing ndeng Mas Kasih. Nggih. Heeh, ya. Weh. Supi ya, Ram. Ayo, Ayo Mas. langgame. Heeh. Ayo Mas. Ya. Mas Kasih. Ayo sih, ayo sih. Aku Kang Setyo satu awet pingan disa iki bapak sane penangkapan pak obor sumbunan handika
Delang, mantep tuh Pak Delang. Mantep. Pol. Ki dangdute tibane apa, Nduk? Hah, napa? Mau dangdute tibane apa? Meninggal katresan susune burung tuh mau. Urung. Belum nggih? Nggih. Kok karo Nduk apa jenenge? Kirana ditibane dangdute nggih. Nggih. Ya, coba kayak apa? Yuk. Amuk yanto ber